guys, esuk-esuk wis kerja. Golek duit ki lho. Duit yo apa? Iki karo aku lanang. Masa iya ngene. Iyalah. Hari aja ceklek. Hari yo gak duwe, lha duwe kok gak boleh. Kalah karo Mbak Doli. Heeh. Iya, Mbak ya. Duwe. Dedek iki Mbak Doli gak tak omongi, Mbak apa ngincang kowe ra sida dek iki ngono. Itu nanti kita iso golek-golek aja kita. Ya sia konangan Mbak Doli ya. Berarti kan jong-jong sare. Tuh. Nang mae deh. Iya. Allah, Brendan. Iya. Iya, sebarang sepeda. Tamuloh ngono. Orang sipul kadang busuk. Enek awake dhewe. Apapun ada. Kok dibuka ku nek aplikasine anu yo dhek yo menganggurkan diri. Ada benernya. Ada juga bang. Gue gitu. Yang buka desain. Di sekolah wis sudah. Biar Bu, urung nang kelas wis sudah. Terus Biar Bu, tahunan kelas biar Bu kelas 3 tok ya, Mbak ya. yo masuk kabeh mbok yo bu ya bukan. Apa malah Seneng enak lho. aku. Seneng. Ayu. Wis sudah bareng. Ini bayar piro? Sak-sae Ora ngono kuwi engko gak iya ning ndi ning sekolahan mana ndi? Ten kafe. Lah kuwi lho rungokno. nang kafe. Bayar pirone akal-akalane sapa? Ngeten. Biar buka nang kafe di sekolah itu. Kafe ndi sisi dhewe? Tuntut Madiun. Oh iya, nang dotmet. Weruh ndi? Aku biyen zamanku sekolah SMA kok ora ngono. Ndulik ning guri tebu-tebu guri sekolahan ki terus bari mulai ya. Calu tuh ya teh. Kowe iki. Aku lewat ngono kayak barokah ora. Brebet ngulon. Aku Tapi tahu kadung jam kosong aku gak diulang kok. iya padha to gak diulang ngono. Aku tahu nyapaan. Apa ki kok iso enek jam kosong barang ngono nyapa ta ya piye? Saiki yo enak bisa sih. Santan. Wah, nek. Jam kosong gurune cilik kok bingung. Ning ndi lho. Gurune gak nyang wae. Terus Aku biyen tahu to ngono ki pas jam kosong ngono. Baru ulangan ngono lho, jam kosong kan gak di nganu, gak enek apa? enak acara Enek lomba-lomba. acara lomba-lomba gitu. Aku liwat guri, timik karo cacah rombongan. Tak iro dhewe. Kan itu pelana. Cacah lanang to. Ini udah gletak neng anu piye? Manut jurung jowo biyen SMA sih. Dua nyikem stok. Iso seneng banget jajan. Sedet. Jowo ngono tak entek itu SMA. Terus apa ki jenenge? Baru kadung timik diceluk. Ha, balik ora? Ngono. Bubur. Enggak bubur. Bubur gak sida deh. Mboten bodho padha terburu. Anu teh. Lah tebune cilik-cilikan delik ning ndi? Oh, aku gedhi tebune kowe. Samu mau niki ning gone apa ki jenenge? Ning kantin. Warung iya, ning warung lor DWKS sik. Iki kuangen masa-masa SMA aku. Penak-penak nang nduk masa SMA iki. Karo rasane nyambut gawe ya. Enak. Biyen sekolah pengen kerja, ya ta besok kerja pengen sekolah. Duh, enak nduk. Pernah gesek ki dandani karo guys. Biar Bu. Ati sih. Ya melek guys, terus enek tamu, aku tak adus sik ben nek pantes. Engkar karek tamune sakle. Ngono ya wis. Heeh. Elek-elekane wis pantes. Daerahnya payu. Iya guys. Siapa? Siapa sana nih? Ngerti.
Kena irong kembali. Stick. Tak raupi di sana. Tak kelek. Kowe ya ora ngadono makane tak raupi. Kulino, kelek go dolanan. Kok kelek to ngene lho, ben raup. Sakne. Apa ning isor lihat lah lho. Engko dadi dolan kok iso. Dolan ae ra nek juta. Kok tak golek ne? Simen. Yo gak apa. Lah ya lah makmu ki lebet ndelep ning ndi jenengan prene iki. Iku lho manu. Iki lah anyar Mbak Pelin. Dasar nono. Ayo dah adus, ayo dah adus. Manten. Kudu digoni. Pantes ora. Aku gak melok-melok. Pantes apa baten? Sae apa awon? Sampun pantes apa dereng? Dereng. Sing tak nggo digambari lho kuwi lho. Iku tak adosek nang dhuwur. Poclok kowe nulak aku mbok kon munggah medun. Lah nyapa lho ketune aku nyapa. Adosek. Ada anu copot klambi kalau topno. Samong. Bu, sayang kita. Kita rezeki. Baik. Yo. Kita rahe. Wes bar. Jerone wis ta? Harus dong pintar. Iki. Piring sing larang-larang to ning kono kae. Digolongi. Keramik ya toh. Yo siap. Kayak kurang lewe mangan geke, lagu godhong. Oke, berarti sing barang-barang berharga di sana kayak gini, mangkok-mangkok bakso, terus perasaan. Pilo, anu pilo, sepeder wis buka anu. Kotak-kotak ini ketiga sebenarnya karya kayak gini kabeh. Itu. Mangkok-mangkok wi apik-apik wi lho. Kusik. Dienggo mangan, konten. Udah iki sak diwene dadi dhuwur diwehi. Terusno ya. Berarti ya rasa dikek kene sik ben dhuwur ben tinggi sik. Iki rong isor wis bar. Aku nang tigo masak. Ayo tek mancing ditunda karo iki. Oke, dhuwur iki khusus kok. Lah kuwi ora reget kok dhuwur. Sing Gampang eneng-eneng kok. Gapalung. Alah nggo hiasan nggo ada mie, nggo ada gula ngono ketal. Wong kuwi kur lemari ngono ketok Lemari lho. ngono, Mbak. Lah iku nek ngisor iki kan nggo ada barang-barang abot-abot to. Itu kok ning ada piring ngene lho. Apa? Selerekan ngene iki lho, gak berduk. Oh, nek kene rapat Iki aman. Nambah-nambah. rumah sana wis rapat. Lah ya. Itu kurang bagus itu, belum steril. Del. Ndak ngono jajate yang dhuwur aku tak atur. Bar kene jak dolan. Dolan ae. Tumbas bakso. Kalau kok tak golekne dhuwit. Simen. Kok koyo wong sikir. Kayaknya kena tunggalis tak goleki. Apa? Jilbab iki. Ndi? Kuwi kanggo lah yo mulakne gong medun. Nggone Ardi, nggone anu kono. Wis dadi sitok terakhir ijo anu lho. Ijo tuwek. Ijo tuwek iki kabeh papat. Guys, fitting baju. Bagus sekali. Dalam pindah lho. Tebu.
Di foto. Udah masih? Ini kok. Masih gak? Coba biarin nggak sama ini. Kayak diambil nih. Ganti baju dulu, Mas. Emang di rumah sih. Kak kosan? Mau sama. Iya lagi. Iya. Ini gue tambah kono, ben ilmu ngono. Apa? Berisi lagi. Duku gawe anu ana jaket nah anu. Umuk ngono. Ben berisi. Ungkep emang. Lah tapi ijab isuk ya. Ijabnya jam 10. Nggih. Hmm. Ya foto berdua. Apik toh. Aku model ini. Nah, Ini kan sih kan. yang asik ke Solonan ada dikit. Terus wes di foto, Mbak, sampean mau? Foto ya. Sing terbaru di lomba apik, Mbak. Pakai teko. Itu di private sampo. Semoga. Ya, tapi awake mbake kan dhuwur cilik to, apik delik. Foto sih, sama milih sing panjang apa sing pendek. Putih apik itu. Apa itu karakter. Ini kok tak jahit tidak makan ini di Tapi apik dawa ya. apik dawa. Sing terbaru kae, merak. Biru niku to. Anu pink enek ijo enek. Ngejoy ireng terus piye? Hitam kok ganti lagi. Kalau sore itu mbak itu, masih di itu. Pakai batik. Batik apa jas? Mbak pengen pakai anu kuwi. Coba kuwi. Pengen sing panjang. Dicoba enggak apa-apa.
Iki difoto sik, engko nyoba meneh. Dari lagi sampah. Hmm. Jadi, Fotonin, Mbak. foto dulu. Heeh, engko dibanding Nanti nih. foto wajah. Hmm. Hadap sini dulu, Mbak. Panjang model merah panjang. Yang Dah. panjang. Di press body, pokoknya press body kabeh. Ini sama lepas saya sama coba Nah, jadi engko di fotonya kan roh to sama dikek nang kaca. Masih ganti kae. Apa teh? Ini pendek apa? Video ini naik gak kan abot kan modelnya terpanjang. Nggih. Ini video Foto baru ini nek sing pendek, nek sing panjang. Pide. sing di ini masih Wi ka anu wiye langsung gak apa to. Jaket ireng. Nah. Hadap sini, Mbak. Bagus. rambutnya dingunui, ngeluwitis, ngemis sepatune dhewe, pantofel ngono. Iya jas lho. Lah nek jare iki blangkon aneh. Jari aneh. Memang jas lho. Ayo. Sing gantine kedua kuwi balik tengah. Lah nek sing gantine sing ketiga kan wis sore wis bebas tuh ganti sampean melok kok gak, maksud melok gawe seragaman kok batik dhewe, ganti sampean ini kan Ini mau dicilik dia terakhir. Ciliknya iki. Uangnya cilik.
Bling bling bling. Tinggo anu masetnya ya gak putih, warnanya ya juga kayak gitu. Anu sanggul. Jadi jilbab. Wah sing ning kono anu sanggul. Kalau wis ayu kalau Cepat mana dengan Rena waktu. Kalau mau biar. Ora bisa kok. wis cantik ki lho deloken mandi basah. Terus tapi kelambine panggang ngene-ngene iki ya. Jadi ngomong arep apa ya, Mbak? Daftaran narah menak apa? Rumuk no ya. Nggih piro ora? Nah. Apa ben kudu datang dulu. Lah ki nyapa gak dikakne? Wis digane lah sini tak ketok to, Pak. Oh iya. Hitamnya temennya apa? Sing pendek, Sing ki lho, merak. Oh, sing congsam. Tak sedhe, Mbak, bedane 5.000 karo 7.000. Kayaknya ngene-ngene iki terus ini kan rancangan kabeh to, Mbak, rancangan butik. Jadi larang ya tok larang lho, Mbak. Nggih. Nek sing murah iki. Iki iki. Pik ta. Saya juga sampean. Wah, mbake dhuwur cilik apik ta. Pakai string. Neng. Hei, kelasnya kayak gitu. Tak ada plastik-plastik kuwi lho. Tak roh kan. Wes foto. Jas, samanku pakai jas. Moh masih nggak jerit nih. Ribut jalanin banget. Enak semurah ngene-ngene iki lho. Lho beda ta? Nggih. Beda misalnya rancangan larang karo rancangan murah. Sing- Minggu nggih cong sama apik Mbak Yan. Iya pakai congsom. Nggih. Lho. Ya semurah ngono kalau iki beda ta. Cuman riyen. Iya. Iki, dia nek murah tak tok murah. Sing larang tak tok larang. Jadi bedane ngono kuwi, sak aksesoris barang. Aksesoris ya sing larang, Nggih. sing murah. Entar ning sampean. Sedeng iki kok aku anu ngambil jeleke iki lho. Sapu. Kejel. Wis to jase. Wong lanang mesti yo nek potensial. Oh, Sing penting jare mbake wis apik. wis apik piye? Angger wis apik manut kudu. Panjajal kudu wae. Lho, dan cewek wis dijajal kan? Wis. Dan sing cewek apa putih? Anu ki lho kutu baru Sing apa? Oh, terbaru. sing bela berita ya nek Mbak, nek belum. Sing enek Mas e warnane. Bludru. Oh. Tak sedek itu dari tak sedek pilihan oke apa nek kami. Kita sama bisa dulu. Iya. Aku baju yang lebih panjang punya sendiri. Iya. Buat aku sih lagi di apa aku panjang gitu ya. Ben somo. Tapi nek magetan dhewe adem kok. Subalono. Madhep rene. Tanggal rias tanggal 24 Desember. Neng Bluro. Heeh, gone langganan iki lho. Iki bela berita. Yuk, tuh terus kan. Iki lanange, kerjane ngene iki. Itu baru ya aku gawe. Oke mangga ya. Mbak ada di sini sama Mas E. Iya, ayune. Mas E jadi gagah lho wis. Nah foto. Sampeyan pengen warnane kuwi to, Mbak? Mau gani? Lah milih Mas E. Boleh milih Mas E. Endene nopo? Oke. Biru navy ya enek. Enggak. Biru niki mboten murah. Oh, apa pi?
Sage ya nek. Emerald ya nek. Emerald ya nek. 24 ya, Nur. Temu nggih. Piye? Temu. Heeh. Nek masih bebas apa? Gawe jas ngono ya oleh, gawe apa iki jenenge? Batik ya Batik oleh. Enak putih banget. Gawe hem polos ya oleh. Putih apa coklat agak apa? Kalau sampean Hemi. Pengen jadi apa? Si kilo ukur berapa Mas sampean Mas? Itu mau kerja. Cilik ya Mas. Enak 40 tak dhewe iki. Ya kita mau. Cukup, kan? Kalau kilo garin to. Enggak. Ya, belum ganti terus kalau sama. Jajalin Mas nggo ning isor. Tapi itu luar Mas iki. Padha berarti. Iki emerald lho. Apik gak sih? Ki lanang ya. Apik emerald. Ini sembilan masih Oh. Langsung ditunjuk. Emerald ya nek. Iki model iya nek. Jari. Iki emerald. Emerald gak padang Mas ya. Tapi gua ngomong lanang ya pantes. Terus sing apa jenenge? Wadah iki apik lanang. Dugundi sing ndek ya enak to. Iki lho. Wadah iki Hmm? apik. Si ada. Anu lanang iki. Saya sama bocah iki tak sekolah. Tapi itu Apa? terus si itu. Cobaan Mas, cepoten cobaan sampean ngoco. Nah, oleh wi dijajal. Coklat. Terus apa ki jenenge dusty pink biru. Biru burine iki. Emerald ya nek Mbak iki, jarik model jarik iki. Iya, apik. Denim ya nek iki. Iya, apik. Ini oka. Kan iki, Pak. Eh, gak lo. Wis oke epi. Iki kok gawe gone dhewe putih ya iso ora apa-apa. Jangan iki. Cobaan. Coba dong jajal, Pak. Ini siman siwet iki sirus lho. Nah, ngono lho, dijajal dipoto. Kok seneng kamu kuwi ae, jere rasa jajal didi kok marai pengen kabeh jere rem. Kok bingung piye ta ya ora apa-apa ora mantan ngene kene. Nene Mbak, kilo Mbak, ngene iki lho Mbak. Kok jero niki iso gawe gone dhewe iso teh. Lho piye sampeyan kok Nya jajal telenane. Lek mbake manut teh. kula mungkin ngono salah. Salah piye to, Mbak? Ora. Lha dhewe iki nah. Aku membingungkan mana gitu. Gak apa-apa, ya seperti itu. Foto Mas. Nganu kebaya ya, Nek. Fotone iku terus deloken sing iki ngono lho. Nah, foto sik. Apa sing iki? Nah, fotomu. Oke, pantes kabeh Mas telu. Mau gani. Karek sampean, iya. Mana? Saya sering mau gani Heeh. enteng. Enteng soalnya, Mbak. Iku kan pengen gini udah baca. Kan foto apa? Karek sampean boleh tak tokne kabeh mulai sing iki. Ben ngono ya, jadi kesing. Ijabe masih apa? Apa jas apa jarik? Jarik. Oh iya, jarik. Nek wong biyen kan nganu ireng ngono kae. Jas ireng. Lah jaman biyen gawa dhewe kok omah ngono. Saiki cepake perias. Masih pengen warna. Tetap ngene iki, warna malu ini gelap iki. Gelap ya, Mang.
Ini kaca kamu kalau kamu slim iki jadi model. Cowok aja sih iso iki cuma kan kurang. Jaran Kan dia api musuhnya. Di ngaruh enggak? Iya. Kalau berarti jujur neng mah dhewe. Nggih. Berarti masih gak mulai makan deh. Wangsor. Balik neh ngono. Kalau sompen ya rapopo. Iya ta ya. Kurang tahun sampean. ora apa-apa kurang setahun aja ora apa-apa lho dulu kayak Reni mau biar maaf ya Ren. Kurang tahun nggih. Apa? Entai kan ngomong Hong Kong. Lagi mantap. Ada yang bilang. Pun tiga. Mbak aku melok to Mbak nang Hongkong. Jangan tambah masalah. Lihat aja Tambah Mbak. keturutannya Eh, Mbak. gak wani. Kudu siap Berarti enak berarti Mbak. Kudu siap mental lho Nul neng kono. Nanti loh. Bulan kali 14. Tanggal 14 memang Mansur. Ya Allah Mbak. Apa ki? Piye to ki jene? Apa memang ditinggal? Jokor nang. Jawab nih jadi. Piye ki jokor nang. Lah terus piye? Berarti kok balik dadi entek-entek nih. Wes saiki gak apa-apa nek no wes mulai saiki wes. Engko mare kurang suwi kok nek gak saiki Kok gak iso dialisi. suwi to, Mbak? Seorang ngono soalnya kula mamang ngelari, Mbak. Oh, tak cilik. Samlet cilik kali. Berarti minggu sok kapane mantuke? 2017. Ya Allah. Suwine. Masih langsung terkejut loh. Melok rono ya Mas. Oleh Mas. melok. Santen dia mawon. Ngurusi Pak Ibu e. Nggih, Pak Imun sopo kali itu. Ya masih dimenakne lho. Teng griya mawon ngono. Kayak kowe lho dulu. Lati Bojoku lho ya tak penakne. Ya iya Bapak Hare ya. Tak penakne bojoku ning omahe Mas. Podo ya Anda. Ndi to? Bojomu ndi to? Macem-macem ya, tak. Bojomu sing ndi to, Mbak? Mbak. Tak duwe aku. Bojoku kok. Kok begini gua terus kok begini. Kula balik kok ngono mbok anu. Mbak apa? Mbok pegat nih neng. Duh, coba wedi aku ngomong. Cilik nih, cilik niki lawan. Bar ki engko ndang honeymoon, Mbak wis rasa pokoke rasa kok nang omah. Ini mending sarangane sedep. Honeymoon ning Hongkong kuwi lho kok. Melok terbang rono baru nunggu mulih neh. Ya honeymoon Jepang ya kae. Tuh, mana itu? Mana itu, Pak? Ya, jadi itu. Budal toh, Mbak? Wes kok. Ya Allah, budal Mbak, ae Mbak. Ya, Kok ya wis mantan anyar wis ditinggal iki budalnya. Kan kursi dah. wes kok. Yo bar mantan anyar mbok gujer ae ra mbok kon golek duit. Enak. Mas enak-enak lho Mas. Nyapa kok. Ngapa kok eleh golek kowe? Kok Mas iki lho. Oke kok. Iya, iya. Terima sabar ya Mas. Ngenteni 2017 lho Mas. Nyapa? Poso. Poso iki sasi loro. Lah ya. Melu yo gak oleh. Terus mbok kon omah yo mo. Kan omah omah. Gak apa-apa Mbak, Mas. aku pantes ya iki kita ya. Gak apik. Duh, duh. Lanange jagat. Cathik iso Enggak njajali. dulurmu. Sing muni rapi. Kanggo apik. Aku tak cilik aku iki. Lah sini cilik lho Mbak sampean iki. Pisan. Heeh. Aku pengen masak mantan ah. Karo Sugi. Karo Sugi. Nggih konten aku arep pakai. Aku pengen masak mantan aku. Kok ben disanggul mbok delik karo dipitih. Karo dianu. Kok tak enak matane. Ya apik aku cilik ya. Apa bareng Mbak E? Cang. Masa aku saulan tok to, Mbak? Saulan kula. Ya ngono to. Ragat oke-oke cuma aku saulan sih ya. Mboten apa-apa.
Dan pemulihan kok. Ya iki kok dadi dadekno ae, Mas. Aduh, bahaya kok. Bentang ya. Gak budal. Heeh. Wis tahun to ning omah. Mbak anake Tinggali anak budalnya repot sama. Gak iso didi ya, Mas. Mbak. 3 tahun barenganku sama papa. Nggih, terus sama bapak. Barenganku lho Mas. 95. Siko kacek setahun sik Mbak itu 30. Terus wayahe Mbak kudu ning omah sik lho. Kerja riyen. Kulit tabungan riyen terus memantau. Oh. Pun Lho boten langsung. budal nggih. Boten. Lho wis gak nek. Wis Kembali kontraknya kayak 2 tahun no? Boten kontas sik. oke nek pengen ngono itu Mbak. Cuma ya Yang kok ndang anu ya, Mbak, duwe bendang duwe anak ya to. Ndang Jadi dua anak mantu. sih, Mbak, niki ya. Nek aku karo direktur Mas tak gempong ya to. Gruduk-gruduk. Bendang dadi ya to, Mbak, ben gak iso budal. Kan PP. Empon PP. Piro? PP. Udah mulai pira, Mbak? 4 ri. Ini sekitaran 10-an lah. Murah ya. Udah mulai 10. Oh, 5.000. Melok Mas, 10 juta. Halo, Mbak, apik. Pitik ngengkel ya nggone klambi. Heeh, boten. Larang, Mbak. Iki lanang edok 7 juta lho. Lah Sugi ya ora sedeng to Nur wi. Iki yo ben tau blo-blo ra gawe konten kok. Engko ben diuset netizen. Iki cek nganu lho. Cek longgar lagi aku ya Allah. Terus nek kuru ya kok. Tak dinebu. Kayak aku pengen masak mantai. Anu lah gantine mungkin sing pundi? Iki lho to. Loh, iki cek. Panjang ya sendiri kok. Ya Allah, cilik termasuk. Iya ta? Guyu nek. Iya. Tak mene lho, nang nyilikne. Ada listrik lah. Engko lampe matu. Mati lampune. Kita kayak nganu iki lho. Ya, terima kasih. Iya, Mbak. Jadi 2 tenang. Boten pun, Mbak. Entar tok gawon, Mbak. Gawon ben gawa ben diombe ning nganu mobil. Iki ya, Mbak. Wis tok. Kapan? Yo ben. Iso nek kayak ngono. Sampai jumpa lagi ya. Nggih. Oke. Ya, hati-hati. Semayanan Mas. Dijak semayanan lho, kok telepono. Nek ra iso tak marahi. Pinter nek kon ngono. Selak budal. Lah ngono yo mbok marahi tok, lah mu marahi gawat lho. Maksudnya sholat, Mbak. Sholat 5 waktu. Ini kalau jenengan anu ajari. Ngoten iki. Nggih, sendiri ngene kok. Nggih, cek belu gitu ya. Oke, guys, dolan mantap ya. Aku bingung, aku pengen di. Kak aku seneng kemeng. Iya, ya. Iki HP aduh. Iki aksesorisnya mama silver ya HP. Gold ki. Ya apa ki jenenge silver ki. Oke, makasih ya guys. Dadah.